apa enak metu keringetnya. Oke. Gua disiram. Panas kendangi atas kayak banyu. Thank you.
aku ndangi ganti nuwe nek gak enak aku. Tutupan nyetel. Iya. Operatornya coba rek. Ayo biar sih rek. Kayaknya enggak punya. Loh, lo gue. Oh, gue kendangnya lo gue. Gak kena panas gak atas sah kendangnya. Operatori doper. Nek nyekel masih dikira saya iso, iya. Tak nak mas, cukup datang potong ah. Uwes dah iko, bos iko, kau menang iko. Ya mana? Uwes ah. Oh uwes ya. Kendai. Ya. Jawab dah ibu, kata kau bang. Iku dodolan apa iku? Bul. Oh, diesel gak pedhe iki. Ya. Heh? Mboten cecet. Lho, mboten cecet meneh gedhe iki. Plan dhuwur iki meneh, Bos. Iya. Ah, iku titipi. Ah. Titipi iku. Apa jenenge kopo sih? Ya, Mas. Kayak masjid. Entar dulu. Oh, kaya iso ada masjid tuh. Apa kau nak jalan apa? Lembu sembarang, sah oleh. Masjid itu free tenaga, tau? Nah, masjid free tenaga. Cuma mau kau bingung set no apa free tenaga. Nee musola free sah salon ni. Musola free, masjid itu. Kaya iso ada masjid. Masjid kan mesti nak kasih. Jadi pihak si pekerja, wah, gue bantu ngeriset no. Iya, masang-masang kabel, preset kabel. Nek musala iku berarti sak sound sisteme sak masangi sak iku ne. Iki musala. Musala. Cuman kudu nggae proposal, kok antri.
tiap bulan itu ngetokno satu set di game musola penmulan. Masjid free tenaga. Semua nak masjid yang kesulitan, apa ngono suara tak perkabelan, instalasi enggak isok bantu sebenarnya. Iki misalnya dokter iki gak ada proposal jauh calon dia ref. Terus iku. Kon gak ngoyo proposal jauh calon ni siapa sing kei. Eh? Musola tutup masjid. Musola. Lah aku ngelbone ya apa? Nek langsung kek ya dikku dhewe, Pak. Musola sak musola lho sik 5 juta. Oi, ngowe aku nyelang, Mas. Aku mari mangan. Wong mangan nang hotel, mung wis sneni wong hotel. Ya, muk ae. Iya. Sego sangrek, sego Gedung Jati. Aku mari mangan. Sopir-sopir mung wis. Rodeh, iku pandok. Thank you.
gak iso ngonten iki ngene kro. Apa kurang banjir? Gua ya. Gua ya.